Prabu menika mboten kemutan. Saben-saben Lesmana Dauk wurung, Lesmana Dauk wurung. Mila dipun parapi Lesmana wurung. Dadi Lesmana wuyung ning Lesmana wurung. Pungkasanipun mbok bilih menika ing sampun pungkasan Antiwati dados judulipun Lesmana Mandrakumara. Mangsa borong Banjar warunipun nggih. Wiwit mau ngarep ingsun ora sarujuk lawan pinemune Paman Durna. Ewadene Yai Duryudana kebrongos ucape Paman Durna, tembung sing mawa wisa, mawa daru beksi. Ning yen upama Baladewa kok ora tumandang, dianggep nggonku mangar-mangar dadi jugar merga wedi yen gagar. Miris dadi maras, merga wedi weruh muncrat ing marus. Mula kang saka iku aku mung nglegani dawuh ngendikane Yai Duryudana apa dene pengendikane Paman Durna. Aku mung arep nglegani kan wicara nyandak nenggala nggo ngagara-gari Paman Patih Haryo Sengkuni. Ning sak temene aku rasa rujuk, malah aku ndombani muga-muga Udawa lan Antiwati nggone pura nambut silane ngakrama bisa langgeng. Paman Sengkuni, Paman Sengkuni, sampean wonten pundi? Baladewa ingkang prapta wonten Plasa Jenar Paman Sengkuni. Halo Babu, halo Babu, halo Babu, kula nyadong dawuh. Kula dipun dawuh menapa? Wong nyadong dawuh kok yamene wis randhat. Dursasana, kula wonten dawuh. Rewang prihatin kadangmu kabeh para Kurawa didhawuhi supaya pacak baris nggawa gegaman. Lajeng perlunipun menapa? Dipatih Sengkuni garapane angger Baladewa. Saiki kowe tak dawuhi goleki Udawa. Udawa isih sesingitan ana Plasa Jenar. Dobrak-abrik lawange dijebol. Yen perlu yen wis konangan, Udawa dilarak cemplungke gedhong pakunjaran. Ca Kurawa, nampa dawuh ngendikane Bapa Penemban Durna kowe kon pacak baris sikep gegaman. Didhawuhi supaya goleki Udawa. Yen wis ketemu Udawa kowe kabeh diperintah supaya nglarak Bapa Durna. Wis. Dudu aku sing dilarak ning Udawa, sing perintah kuwi pun Bapa. Oh, mireng kula didhawuhi madosi Udawa nek mbon ketemu kan nglarak sampeyan. Larak-larak dengkulmu. Wis nggih, Udawa goleki cekel. Cemplungke gedhong pawon. Ca ayo Kurawa mangkat saya. Ayo. Mati kowe. Kados pundi Rama? Kanjeng Rama kok melajar-melajar? Rama Patih Sengkuni kados pundi kok melajar-melajar? Anakku ngger Udawa lan kowe Antiwati wis ora sagokan rembu kowe mlayu. Antiwati Udawa kowe mlayu. Angger Baladewa murka, angger Baladewa muntap merga nampa wadulane Kakang Penemban Durna. Kula mboten saged pisah kaliyan Paduka Kanjeng Rama. Kula ugi mboten tega yen nilaraken Paduka Rama Patih Sengkuni. Wis ngger, iki dudu
Wektu kanggo caturan lan rembugan sing baku kanggo nyelametake diri pribadi. Anti mati lan kowe Udawa kowe mlayu. Mlayu nggih, cepet mlayu nggih. Bos. Jodo muntap lur kinotap cocobang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir korot-korot kanang waja Mas Kiber trayole binantang drun bedagal simonon. Paman Singuni, kula wonten dawuh anggir Baladewa. Ringkes sing rembak kula dumugi wonten papan mriki butuh pinangki kalih panjenengan. Antiwati kepeksa badhe kula suwun. Badhe kula dhawuhaken kalian yoga pulunan kula semana Mandra Kumara. Sak samenipun kula lenggahaken sedayanipun sae anak kula utawi mantu kula pun Udawa nyaosi priksa nggih tetela kekalipun boten saged dipun pisahaken boten wonten daya ingkang saged misahaken anak kula kaliyan mantu kula namung kejawi keparingipun Hyang Widiwasa ateges badhe dipun kados pundi Antiwati tetep dados pesti jatuh kramanipun mantu kula pun Udawa. Paman Harya, kula sinten sampean sinten? Kula niku Baladewa, utusane Yayi Duryudana, utusane Ratu ing Ngastina. Wong sabar niku ana watese. Mumpung durung kebajut, kula suwun, kula jabel ngendikanipun Paman Harya dipun jabel Antiwati dipun dhawuhaken kala semana Mandra Kumara. Kula mboten kuwawi nggih, mboten kuwawi misahaken tresnanipun anak kula. Paman Singuni, ingkang kula asta niki napa? Sing kula gawa niki napa? Yen sampean kok wangkal-wangket napa kelakon Baladewa tegel karo padha cilaka. Hei! Paman Singuni, Paman Harya. Ayo ke Udawa dicekel, Udawa cekel nggih. Yo. Ayo Udawa cekel. Yo. Ayo. Nah, iki to. Hey. Us. Wah. Yey. Awas janda yo. Janda. Yo cekel. Yo. Waduh. Mati kowe. Waduh. Kurawa nggih. Kurawa kabeh wae. Sing nyekel piring-piringe seleke, nyekel gelas-gelas seleke Kurawa. Udawa wis kena. Udawa kepikut, Udawa wis dadi bandang. Dicemplungke gedhong pakunjaran. Udawa cemplung gedhong ayo, cemplungke. Ayo. Kakak. Hei, Paman Singuni, Paman Harya. Iya. Melas kludira kawang-wang
Gegono bang sumirat Oh Hyang Agung kula nyuwun wilujeng kula nyuwun pengayoman angger Baladewa kok tegel-tegele nyandak nenggala aku arep dipateni yung ngimpi apa lakon kok kaya ngene sing njaluki iki sapa Udawa kaya ana ngendi Antiwati kana ngendi Aduh nggih angger Baladewa tinimbang kula pejah saking dayanipun nenggala kula tak mlajar Paman semuni aja mlayu aduh silakan Paman Aryo aduh Paman Senguni melajar sifat kuping Raden Patih Haryo Sengkuni dupi mulat nata Mandura Prabu Baladewa kang wis nyandak pusaka nenggala Nadyanto Yektosipun amung kinarya lamis samudana amung nginaki penggalipun Prabu Duryudana nglegani dhateng Sang Tapa Penemban Durna nanging landhep dengkul pamikire kuthung budine Raden Patih Haryo Sengkuni tinarka nedya den pejahi dening Prabu Baladewa nilaraken plasa jenar den rewangi munggah gunung mudhun jurang nelasak Wanawasa tepasing pahu dadi esti ninggalih Raden Patih Sengkuni nedya anyaraya dhateng para Pandhawa nanging pinusti keparenging Hyang Widiwasa labet sifat kuping nggih mlajar sinartan brol mijil ponang riwe sak jagung agengipun kalingan suka ilang prayitnanipun nggih mlajar Raden Patih Sengkuni datan uninga lamun to mapan wonten pucuk ing Aldaka mapan wonten pucuk ing Aldaka girap-girap den oyak dening Prabu Baladewa satemah sukunipun kepleset nyemplung wonten salebeting jurang serung satemah dadi sirna margalayu Paman Aryo Paman Sengkuni kula ingkang klentu, kula ingkang lepat Paman Haryo. Yektosipun Baladewa ora bakal tega, ora bakal wentara karo panjenengan. Nadyan Baladewa wis ngerti endi sing bener, endi sing luput. Nanging yen kula kados mekaten namung nglegani Yai Duryudana, nglegani Bapa Penemban Durna. Ngantos Paman Haryo panjenengan nilaraken plasa jenar munggah pucuk gunung mudhun jurang cerung telah sak Wanawasa tanyipta pringga bayaning marga. Oh, Paman
Paman Harya ing pangajak mugi paman singkuni nampi kayuwananing Gusti tansah mrojol selaning garu mangge rahayu rahayu tansah tinemu Paman Harya kula nyuwun pangapunten paman singkuni. Poriman Wulandara Sang Dewi Antiwati karana tinilar dening Raden Patih Udawa kang wis kinunjara miwah ingkang Rama Raden Patih Harya Singkuni ingkang rikala sampuna kendran saking pasa jenar dene rewangi munggah gunung mudhun jurang mlenthung sukunipun sak jagung-jagung rikma tanpa berpineditan rontang ranting nyengampinge loh nyo dalewirang kembeng-kembeng waspa netra rawat netra hudra saha jeleh Sang Dewi Antiwati mangkono sesambate kaya sendaren kadhibing maruta Rama Patih Harya Singkuni paduka kados pundi kawontenanipun Kakang Mas Udawa panjenengan wonten pundi kula pisah kaliyan paduka kula pisah kaliyan Rama Patih Singkuni nilaraken plasa jenar awit yen kula mboten oncat saking kepatihan tan wurunga kula mesti badhe kapikut kula dipun jawabaken kala semana mandur kumarada Kakang Mas Udawa kula nyuwun pangapunten sampun ngantos dipun wastani yen kula menika tega wentala dhateng panjenengan nanging anggen kula tilaraken plasa jenar kula badhe hangupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa sinuwun Puntadewa kula nyuwun pengayoman sinuwun Prabu Darma Kusuma kula nyuwun pengayoman sinuwun Kresna dinadhet ingkang rayi satriya Garbulci Raden Setyaki miwah ingkang putra satur pareng Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata satemakaya winali ing swasana lenggahipun Sang Prabu Sri Bathara Kresna ratu panjalmaning Sang Hyang Wisnubrata ingkang kapiyarsa muhung unggeling gamelan saking kadewatan candrane Oh